Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman makkiyatun illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna as-sholata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman makkiyatun te surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani ayat loro. Ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadani yatani mongko bangsa Madinah karun. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasala sunan 30 wana ayatan ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali dua ayat walau annama fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradi kelan kersane Allah bi kelan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing wis kasebut. Ai hadil ayatu tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab. Iku pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ail Qur'an tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Aidil hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofai bi makna min lan bermakna min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Wa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita huda wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi kelawan nasab halan halidati hal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu ta amil fiha ing dalam hal iku ma perkara fi tilka kang ing dalam lafat tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Dadi makna isyarat teng tilka ni dados amil hal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina sholata ing salat bayanul lil muhsinin. Utai lafat yukimuna sholatu nerangno lil muhsinin. Muhsinin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yukinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya boten zakat servis sosial, kosko safety net, terus jaring sosial, ini kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam ngelakoni zakat, mereka demi hukum nopo akhirat. Nah, yang Barat ngelakoni sosial tapi ben perusahaan nopo lancar selamat. Niku suap halus nak niku. Awang Islam ini ngelakoni zakat, mereka wahum bil akhirati hum nopo yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku tak kidun iku tauhid kan ponenten wa hum bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing lakoni salat lakoni zakat sing motivasine iku akhirat ora krana servis sosial ben dihormati wong ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh hum ya ulaika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Pun iki terus ganti pasal. Wa minan nasi may yashtari lahwal hadith. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek. Man utahe wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan. Omongan sing ganggu sangka tiga. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mak, mengalihkan apa mak. Minhu saking al hadis ngalihno atau membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mak.
Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah. Liyadilla supaya dadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah saking dalane Allah, etorikil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat. Binas bi klan nasab atfan halika atofno ala yudillah ing atase lafaz yudillah. Wa birrafi lan kelawan rofa. Wayat takhiduha huzwa. Nak kira kita nopo? Ono nganti lali saking seringe sinau sapah no. Liyudillah. Wa minan nasi mayastari awal hadisi. Liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian kira aniku wayat takhiduha napa? Huzwa. Dadi boten nasab tapi napa? Rofa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf ilan yatakhidu iku diwaca kelawan rofa atfan krana kaatofna ala yastari ing atase lafaz yastari. Go yastari itu fi'il mudhari sing mahale rofa. Mulane wa yudillu ge derek napa? Wa yatakhidu ge derek napa? Rofa. Ya derek yastari. Wa yatakhidaha huzwa. Lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mok dadi bahan geguyonan. Mahzu antegese kang den gawe guyonan apa biya ayat. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh ulagum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing dalane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita, ayat Quran tegese Quran. Wala mongko mengo sapa man mustakbiron halis sombong, mutakabbiron terus halis sombong. Ka'alam yasma'ha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat. Dijak ngaji, dijak apik cuek. Ka'an nafi udhunaini waqra. Kaya-kaya iku ing ngatasé kuping lorone man waqron ana penutup. Somaman terus ana budheg. Nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi uta jumlah lorone tasbih ka'alam yasma'ha ba ka'an nafi udhunaini ku halani dadi khalur. Min domiri wala sanging domire lafat wala. Awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama. Lil ula napa lil awali? Ula napa awal? Mboten ula nggih. Lame ana alif bengong nggih. Berarti lil ula kedue hal sing pertama utawa tasbih sing pertama. Fabasyirus. Mana sing gak ana bengong ya awal, nek sing bengong ya lil ula. Ora mayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekei berita gembira sira hu ing wong alim ku tegese ngekei weruh sira ku iman ya ada ben lan siksa alimin kang nglarakno muklimin sing kang nglarakno wa dzikrul bisyarati te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun iku nglecehno bihi kelawan bahwa teman ku an-nadhar fil haris iku nadhar fil haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhar bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Jadi hasil mulane ngarang komeh iku ya rada haram. Ora maca komeh ora ngaji Quran malah maca napa? Tapi kemudian haram kira pangeran wis pokoke nulis. Kaya rontok ngono to. Rontok haram. Digunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhar bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok kita tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik
sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama. Cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku yo melok wa minan nasi mayastari nawa lahwal hadis. Ngoten betul. Paham ya, terus itu hukumnya sama. Khilafahu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr to fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Makkah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadisa'at matam. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad wong isra kabeh ahadisa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritano ingsun ing sira kabeh ahadis Farisa ing pira-pira cerita wong Persia, warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati, kaum Ad kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi repote kelakuan ya koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini Quran iku luwih seneng. Ini aslinya ya rontok masalah. Tapi kira usah muni rontok kafir ya rontok masalah. Fayas tamtihu namung kong ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisaku. Ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno. Terus jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten nek kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira sampe ono penyanyi ne piye, macahe piye, saya kok pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru, no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ini undang itu seru kan melayu. Sing karek iku Mustafa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetap haram to jeng Kanjeng Nabi rak kekasih pengiran. Yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro au tijaratan aulah wanin fatu ilaiha wa taraku kaqaima. Jadi sahabat temat nek sira musik utawa dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg. Butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho kok pokoke Hanifah ku gampang. Penak kok cara modene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi
Itu tentang riwayat hanya 12 sahabat yang nggak ikut bubar, termasuk Abu Bakar Umar. Bayang no, buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak. Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling ini iki yo ono sanate, Pak. Jadi ono napa? Sanate. Jadi nak kiai mulang ra bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku yo sangat tenan dadi kiai iku ya. Ya wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijaratan aulahuan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket ben napa? Lahuan itu pokoknya barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka iki. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan. Nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Wa balen menapa alha yulhi ilha. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Ya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar nih. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pengira. Nah saiki wong saleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orjen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yang main orjen. Ya ana murid sing beling. Lah nak wonten tiyang nganggo orjen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nak ana sing ngono ya keben tapi akhir-akhir ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan, bingung kowe. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misal. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misal. Kan ya bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul
Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ning dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, mungkin misalnya ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi nih, kadang eling mergo penyanyi wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Saya ulang lagi alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takasur. Kowe ra iso muni. Wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong saleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kaya dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nare jari Imam Ghazali waca nggih kula nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata 1 hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal. 20 kali 5, misalnya berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja. Cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji. Menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai ini. Zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu gitu. 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud. 84 apa? Gram gram. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram. Pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 gitu. 42 juta. Kalau orang hanya miliki 1 hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'ati dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wahwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk melawan non-muslim misalnya yang harbin. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, agar soleh melarat ya oke, perkara ini terus sabar untuk swarga, soleh juga ya oke, terus mlebu. Problemnya nak soleh itu juga ya men pulau wedoan, nak soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik soleh itu masalah. Mulane sing penting itu soleh sih, penting kuncine itu soleh sih. Liyane itu ora penting. Mergo nak soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetap dinikah sana ya akeh-akeh wong Islam. Misalnya, nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe
bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo ekonomi. Ini problem, makanya aku baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asofia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaadena. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa ya. Sudah khusus dia enggak masalah. Wani masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya ada saja. Orang torekoh, soleh, ya kita hormati bersama, tapi kadang main urgent. Rasa kok tiru urgent halal aku niru iku. Iku pas main urgent eling pangeran, aku eling. Eling sopo. Kan mahal. Kok penak nek dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalahnya kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak. Wa balini malih ya. Alha yulhi ilhaan maknane nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalek. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong saleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis ora usah komen wis mbah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing swarga sok. Ini masalah, ya masalah fikih ya, makanya hati-hati ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji wong duwe mau 100.000. Wis sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur wis. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 ku melarat akhirnya. Apa sugih? Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah kene niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis malah wis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan ya aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatas nama Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge litaftaru ala Allahi. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya, Bro. Kalau baleni malih, wong Islam kok fatwa ini kok kon melarat. Terus akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno ben karek totalan budi. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan.
Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab ku melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lugu ning singgasana raja. Bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikeki wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, itu ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala bohim. Berarti pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, enggak usah difatwakan secara nopo masalah. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atuk teko, nak gak ono duit. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga tak bayangin masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing wani muni halal. Bayangane wong ngamaling masjid itu dadi keramik, dadi alat guadan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa digo belanja, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu, mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit EDW, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, umpama dekne yang produk beli. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 itu duit bersejarah, itu sesuk itu iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ke jogeman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lanjen maslahat kiai parek wong sugih. Perkarane dhuwit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nek aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sisuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil. Kadang butuh aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei duit sing taruhane go beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan iki. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini, misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun, ra usah urun. Tapi nak di duit ya urun, wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Ini cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebuk wajibno urun. Paham ya? Wah, ini hukum konti. Cara pondok modern, melarat kan urune pondok. Jadi tertib. Cara pemimpin tertib, melarat jadi mustahil berhak meneri. Malah wajib no. Lah ini masalah. Makanya
seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luwi. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis. Duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai. Untuk engkek. Kadang aku nyeluk ruhin tak penoto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Kan sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong melarat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib. Ndadekno santriku meninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soe ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita latih. Ben wong utek husnudzon. Paham? Jadi wong kudu ono mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ono kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah ku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih iki. Nah ana fatwa alha kata sapa alha kumut takas. Iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Nare dari Imam Ghazali, kue rasa fatwa juga terbuka. Nak fatwa juga terbuka, nganti wong Islam mau duwe kifayat yaumin biyaumin, engko ra ono haji, ra ono zakat, ra ono uang kanggo nglawan non Muslim sing harbi. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafaro al maliyah. Dari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap ono nabi Ayub, nabi Sugih ono kaya nabi Sulaiman, nabi ya, wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya lucu kitab Imriti. Fa usribat makna dhamir risyari fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar nyanyian sing mergo ngetik apa gitar. Terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane apik jari Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud. Dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasmu awas kena bareng main musik dosa betul. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main iku terus eling pangeran. Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku no. Paham ya? Jadi wong kudu mikir.
Ini penting kalau atur, nanti uang kudu mikir, kok agama itu kudu dipikir. Yono alhaakumut takasur, tapi yono ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Kena berjuang, gelem ragilem ngibat no bi amwalikum, ngibat no dunia. Karena saya kira orang lain di dunia berarti raiso berjuang. Ya wes ngono. Nanti nak mau Quran itu kabeh, cukup men berkumpul dunia. Aku di ayat alhaakumut takasur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Orang ngarah alhaakumut takasur. Nyatane masjid sa Indonesia udah jadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ono sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya, terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi terutama yang min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten Arumi, terus ana tarian marawis macam-macam. Pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane beliau. Dekne iku ape mati, murid iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu gue malah nangis. Murid elek, murid goblok. Ayo nak donari pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi cerita kamu mulai masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh jangan, hari terbaik sih kok songsong dengan cara terus sopan nabi mati seneng matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang satu saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makom cara Mbak Makhrus ngono dadi anake mbok musik bawa iki ceritane Gus Imam terane Mbak Makhrus. Gak apa-apa kan delok musik, asal akal sahih Muslim. Waduh, delok ngono ae akal sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe wis ya mau nahomatul autar fa usyribat bil hadi bil alhani. Jadi ku wong-wong sing fa usyribat makna domir syani. Wong sing domir sakne wis campur ning atine. Manane domir sakne domir sing ning ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Gune jenenge domir napa? Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kuwe, ana tambahane sing ora kuwe. Ana wong tertentu sing ora kuwe. Yo, balene ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Pengen. Mergo wae piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran api ku dibadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe nak main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasanya ya wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terus wae adat gak roh iku terus wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Ane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Ya wonten beberapa sholawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono. Tetep iku kelairian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innalladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh.
Iku lahum tetap kedhi ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalam jannatin na'im. Utai dawuh khalidina khalun hal muqaddaratun kang den kira-kira ana. Muqaddaratun tegese den kira-kira ana apa khuludun. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalam jannah ida dakhalun kale manjing sapa ngakeh hak ing jannah. Wa dawuh hakka kelan janjine Allah hakon khale bener utawa kelawan bener wa ada. Tegese janjine iku mengake sapa apa dalika empon kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah. Nahkitna sapa Allah ing wa'dau haqqan kelawan nahkitna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. Wa wa ta Allah ala zikat sing menangan, Allah ditiksedat. Layak libu kang ora iso ngalana ing lati apa seun perkara. Fayamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Global ini malah. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni menungso. Mergo menungso niat ape ora kesampean. Gerwong penjatran anak bojone. Tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, mun sing ora napa saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Allah dirupane zat layak do kang ora ngletakno sapa lagi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Maksudnya nak apa illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Tarona kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat ya amat itu jamu imatin itu jamak lafat imatin bahwa alamat ke al-ustuwanatu iku cagak al-ustuwanatu iku cagak bahwa tidak wa biwiri amatin tarona itu sodikun iku beneri bi Allah amda gambar sing tarana cagak iku mujud aslan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata enggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Wa al-qamalane istilah pengiran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa al-qalanu mibakno sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasya ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tata harroka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah via ing dalam aret mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten nggih tak warai sampean usul ning pangeran nggih. Di kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan tak warai carane dadi ahli tauhid. Nganggo cara reputasi. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, iki rungokno nggih. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya ngono nggih. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'an faqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh. Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Lo baleni mana ya? Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Rukin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring. Saiki dinosaurus itu mangane piro? Sak hektar kan, gajah sak ramanan misalnya.
Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran iku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi iku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabah. Dabah saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah entek. Ini melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardh mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai ku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojomu sak piring kecuali bojomu koyo dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piringe mbok rewangi. Dadi ku Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran koyo Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himalai, pangeran sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki. Kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora merga. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu merga. Ngene nak doloro wis ora sadongakno mari. Wong kok kurang ajar. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu. Ngene pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kalau nu niteni iki, kalau dari apal sekian hadis, tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat, ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten ini, mungkin itu gak ada pelem ijek pentil. Terus kula tuku, dan pelem tak tuku. Aku nuku itu kan asumsi pelem itu wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mereka nak pentil kan gak ada regane, wong pentil itu cuwilik banget. Sekarang sakwet pelem dituku 1 juta, asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ana regane bocah. Pelem pentil lho cek pentil, tak tuku 1 juta iku nggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dipitung pentil kan ora ana wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma ya, tapi tak contoh pelem. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawab Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawab Nabi ngaten ngene. Kula apal hadis. Jong Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin. Terus kowe mangan duit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhire sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Tidak ngetikan simpel. Aro'aita imana Allahu as-samra fa bima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai maksa kabeh santri mu'alim bener nurut.
Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apian, ayu, apik wis pokoke. Dewe ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu rak ya kuwe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe, sing kepengin ra diutang lah ya kowe, sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe dhe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti. Kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 100 juta. Utangi lho kowe kanca ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didik sapa ya aku. Ya dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu kok nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo kok itu anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Qur'an nanya ra iso, maksa murid tembokon. Hanya kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah ini rapal Quran anaknya kon bisa hafal. Nak rapal, mau 5 tahun kok rapal-rapal. Lah bapak harus 3 tahun gak hafal. Wajar umurku 20 orang hafal. Lah bapak umurnya wis widak rapal. Udah ini alim anaknya kon mondok bisa alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca se. Ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya, anakku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fake faturi du min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak karena saya enggak mati senang. Nabi takoke lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi tok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le. Allah itu nafaqo kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqit ma fi yadi. Sebagai riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ora iso ngakali wae iso mangan. Kowe tukang ngakali golek sak piring wae. Niku jadi wabah safiha mingkulin apa? Jadi sak dunya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe iki ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil wibati saking dhamir kok mestine wa anzala kan wa bastafiha kan semua dhamirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa terus saniki diganti dhamir napa mutakallim dadi fihi tetep ing dalam anzalna iltifatun ta pindah anil wibati saking dhamir napa kok mestine napa wa anzala tapi niki pindah dhamir mutakallim napa wa anzalna lan nurono ingsun
Fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat utai pindah anu berarti saking domir wa. Awa nurono minas sama'i saking langit nurono ma'an ing banyu fa'am batna. Mongko mari ngidukul ing surfiya ing dalam arat mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin batafia mingkul izaujin sange saben-saben pasangan karimin kang apik. Sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit bumi. Mesti hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladzina napa min duni. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melok gawe melok dadi napa? Pangeran. Kok penak toko-toko dadi napa? Kacau, apa? Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladzina napa? Ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 itulah. Lah nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah taruni madza khalaqal ladzina napa min hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi gawe kewan gawe hutan khalqullah ciptaane Allah. Makhluquhu tekse ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ne ingsun. Akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ne ingsun ya ahla Makkah ta ahli Makkah. Maga ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min dunihi kang saliyane Allah khairi tegese saliyane. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah taala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus? Siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit atau bumi? Pasti tidak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten napa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan napa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Cara Yesus ditakoki kok iso ki jujur dadi manusa asal usul yo gak ero. Ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Ane wala khalqa nawaan fusi. Wa ma timma iku istifhamu ingkar niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Wa ta tidak di makna lati kan maknane lati sing bisilati kan klan selai lati khobar iku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni iku mu'allikun iku lafat sing naklekno. Manane naklekno menghalangi anil amali saking amal. Wa mau te perkara ba'dahu kang sause aruni iku sadang nggon-nggoni apa ma ba'dahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidz zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah balidz zalimun. Bali utai wong sing zalim-zalim. Lebu fi dhalalin ing dalam kesesatan mubin yang kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku boten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat Luqman itu tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakan kitab Hikam. Luqman Hakim itu ditakoi be anake, Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain? Kalau kalian ini Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain? Masyhur sana di Janin Pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok ajaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil, ya lebih apa? Luqman Hakim numpak digandeng anak. Terus wong sak pasar komen,
Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntut. Jadi terus ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut. Terus dipoman meneh, cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lengas-lengas napa? Numpak. Wis loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Kok aneh, jaran sitok aja ditumpaki. Aneh. Terakhir luwih aneh meneh, dituntun wong loro. Niku karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong liya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Iku wong wis ngoten niku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh ki napa? Salah. Ngaji kaya ngene iki ku turu-turu waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong ora disebut ridon nas khoyatun natutro. Ridon nas khoyatun natutro. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup dengan kata-kata apa? Ridon nas khoyatun natutro. Boleh ridane wong. Boleh ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun natutro. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini di rumah semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, si wong soleh itu menentang, wong kok operasi. Wong fasik enggak masalah. Justru tuh Quran turun itu jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano apa? Saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Mbak terima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir apa ridon nas khoyatun la tudro. Berarti golek ridane siapa saja menungso iku khoyatun la tudro. Balik dari munatik balik mulai nanti kalau balik dari munabalik utai biro-biro mungkin iku fidolalin ing dalam kesesatan mungkin yang jelas maknanya bayi ini kan jelas bi isyrokihim sebab oleh yang lakoni syirik dolimin terus wa antum minhum wa antum tay sirokabe penduduk Mekah zaman itu ke zaman masih apa masih syirik iku minhum iku setengah sangking ad-dolimin